pangrasa nggih. Panemu utawa pangrasa. Wal kaswi lan kabuka. Lan kabuka. Wal kaswi lan kabuka wahum utawi ahlul wujdan iku as-sufia tu golongan sufi wa mabadihim utawi dasar-dasare ahlul wujdan utawa sufia utawi dasar-dasare sufia iku mabadi'u ahli nadhari dasar-dasare ahli pikir-pikir tulis bari maca wal ilhami gum wal hadisi lan hadis fil bidayati ing dalam kawitane wal kaswi lan kabuka wal ilhami lan ilham utawa wangsit ilham fi nihayati ing dalam akhire nah niku ahli sunnah wal jamaah itu mencakup 3 golongan. Yang pertama yaitu ahli hadis. Dasar-dasar ahli hadis adalah Quran, hadis, dan ijma. Terus golongan ahli sunnah wal jamaah yang kedua adalah ahli nadhar, yaitu juga menggunakan akal dan Quran hadis, yang mencakup kaum Asy'ariyah dan kaum Maturidiyah, itu ahli nadhar. Terus yang kedua bagian ahli sunnah wal jamaah adalah sufiyah, golongan sufi, termasuk ahli toreko nggih, wonten toreko Naksabandiyah, Qadiriyah, Tijaniyah. Nah, itu termasuk kelompok ahli sunnah wal jamaah. Jadi kados Al-Khidmah nggih, niku namanya Al-Khidmah itu organisasi toreko yang fokus atau yang identik dengan yang condong dengan sufiyah niku, termasuk ahli sunnah wal jamaah. Walaupun mereka al-khidmah nggih, jamaah al-khidmah itu tidak ikut basu masail, tidak ikut diskusi-diskusi tentang kemajuan NU, kemajuan ahli sunnah wal jamaah, tapi mereka memang mengamalkan ahli sunnah wal jamaah dan mengajarkan ke desa-desa, ke orang-orang yang awam sekali. Jadi nggak perlu muluk-muluk dengan dalil-dalil, dengan argumen-argumen. Akan tetapi ahli sufi itu lebih berdekatan dengan mengatur hati, kon sabar, kon tawakal, syukur. Dasar-dasar ahli sunnah yang wal jamaah sufiyah itu adalah ahli nadhar juga dan ahli hadis, memakai hadis, Quran, terus pikir-pikir. Itu pertamanya seperti itu, tetapi akhir-akhirnya dia menggunakan kasfu atau kebuka, wong lek wis ngibadah terus zikir terus iku moro-moro wis mantep dhewe kali Gusti Allah nggih. Ibadah enggak perlu dipandang oleh orang lain. Iku baik sendiri maupun di ruang di publik, itu ibadah tetap ibadah. Enggak di ruang publik beribadah enggak ingin dipuji orang lain,
Terus ketika di kesunyian dia beribadah tetap kenceng. Karena yang dihadapi hanya Allah Subhanahu wa taala. Itu ahli sufi seperti itu. Waliyu'lam pun tulis waliyu'lam lan becik den weruhi. Lan becik den weruhi apa anakulan setuhune saben-saben suwiji. Apa anakulan setuhune saben-saben suwiji minal imamaini saking imam loro. Saking imam loro iki mesti sing dilemingi tangane meneng. Nggih, enggak nulis. nulis. Minal imam saking imam loro rupane Abu Hasan Al-Asy'ari. Wa Abu Mansur lan Abu Mansur Al-Maturidi radhiyallahu anhuma. Wa jazahuma lan jaza jazahuma lan penggaweane imam ini penggaweane mami ngalih islami saking Islam utawa tentang Islam ngoten khairon ing kebagusan iku lam yubdi'a ora ngarani bid'ah sapa kulan utawa imam ini kenging iku lam yubdi'a ora ngarani bid'ah sapa imam ini min indihima saking ngarsane imam ini ra'yan ing pendapat walam yastaqo lan ora kepengin gawe sapa imam ini madhaban ing madhab inama huma angin pestine imama ini tulis iku muqarrironi ngakoni karone ikrar utawa ngakoni karone li madhabis salafi maring madhabe ulama salaf munadilani hale nyegah karone ama saking perkara nyegah utawa mbela nggih ama saking perkara kanat kang ana ngalahi ing atase ma iku ngalahi ing atase ma sapa ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam para sahabate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun jadi Imam Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi, Abi Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi itu masing-masing itu membela Isa, mempertahankan Islam, nggih, memperjuangkan Islam. Dan mereka berdua itu masing-masing tidak membid'ahkan satu sama lain. Jadi enggak membid'ahkan. Asy'ari yang enggak bid'ah nih napa Abu Mansur
Terus Abu Mansur Al-Maturidi juga tidak membid'ahkan apa yang menjadi pendapat Abu Hasan Al-Asy'ari. Di dalam suatu pendapat, di dalam suatu penemuan atau perbedaan. Bahkan masing-masing keduanya itu tidak ingin dia itu membuat madhab sendiri. Walaupun antara Abu Hasan Al-Asy'ari dan Al-Maturidi itu tidak ingin membuat madhab sendiri. Akan tetapi mereka mengakui atau mengikuti madhab orang-orang dahulu. Walaupun Islam itu diklasifikasikan tentang kemurniannya dengan Ahlussunnah dengan Ahlussunnah wal Jamaah, akan tetapi mereka berdua tidak ingin membuat madhab, akan tetapi tetap mengikuti ulama salaf. Ulama salaf itu sebelumnya adalah 4 madhab niko sinten? Syafi'i, Hanafi, Hambali dan Maliki. Ya, itu guru-gurunya atau ulama-ulamanya Abu Hasan Al-Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi. Bahkan keduanya itu membela apa-apa yang menjadi keyakinan amalan Nabi Muhammad dan sahabatnya. Semua yang tidak sesuai dengan apa yang diajarkan Nabi, dengan apa yang diajarkan para sahabat, maka ditolak oleh Abu Hasan Al-Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi demi kemurnian Islam. Karena apa? Karena kalau menurut Syiah, imam setelah Kanjeng Nabi itu wajib Sayyidina Ali. Abu Bakar enggak sah, Umar enggak sah, terus Utsman juga enggak sah, dan wajib meyakini Sayyidina Ali itu adalah imam satu-satunya setelah Kanjeng Nabi. Lah itu kan enggak benar, karena menolak Abu Bakar, padahal Abu Bakar itu adalah sahabat Kanjeng Nabi yang paling dipercaya, yang di dalam Al-Qur'an itu disebutkan Abu Bakar itu. Barang siapa yang kok menolak kebaikan, barang siapa kok menolak status sahabat Abu Bakar, maka dia menolak Al-Qur'an. Karena idhuma fil ghor, di dalam Al-Qur'an idhuma, ketika mereka berdua di gua. Sapa? Di gua Sur. Sinten? Mereka berdua berarti sinten? Nabi dan Abu Bakar. Itu disebutkan di dalam Al-Qur'an. Itu Syiah seperti itu. Maka ditolak oleh Abu Hasan Al-Asy'ari keyakinan Syiah. Itu. Terus fa'ahaduma utawi salah sijine imam loro. Imam loro ki Abu Hasan Al-Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi. Iku koma jumenengi sapa ahaduma. Iku jumenengi sapa ahaduma binusrati nususi madhabi Syafi'i, kelawan nulung atau mbela ketentuan-ketentuan madhabe Imam Syafi'i. Binusrati nususi madhabi Syafi'i, kelawan mbela ketentuan-ketentuan madhabi Imam Syafi'i. Wama lan perkara dalat kang nuduhaken apa nusus alaihi ing atase ma. Yang pertama yaitu Abu Hasan Al-Asy'ari itu tidak mengakui dia itu membuat madhab Asy'ari enggak, tetapi dia mengikuti madhab Imam Syafi'i dan membela ketentuan-ketentuan dalam keyakinan, dalam akidah, di dalam persoalan hati, mengikuti, membela ketentuan-ketentuan madhab Imam Syafi'i. Wasani utawi kang kaping pindho. Wasani utawi imam kang kaping pindho. Utawi imam kaping pindho berarti imam sinten? Imam Maturidi. Iku koma jumenengi sapa sani.
binusrati nususi madhabi Abi Hanifah kelawan belo ketentuan-ketentuan madhabi Abi Hanifah. Kelawan ketentuan madhabi Abi Hanifah wa malan perkara dalat kanu duhaken apa nusus ngalahi ing atase ma. Terus yang kedua ngalahi ing atase ma. Yang kedua Imam Abu Mansur Maturidi itu juga tidak mengakui dirinya sebagai golongan Maturidi atau madhab Maturidi, tidak, akan tetapi mengikuti madhabnya Imam Abu Hanifah dan membela mati-matian pada ketentuan-ketentuan yang telah dijelaskan diuraikan pada madhab Abu Hanifah. Wanadhoro lan mikir-mikir. Andi nulis apa lagi? Lan nulis sapa? Kok nulis apa? Mikir-mikir, nadhara mikir-mikir. Sapa kulun saben-saben suwiji. Kulun saben suwiji min huma saking Abu Hasan Asy'ari utawa imam loro kenging. Imam loro ki berarti Imam Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur ama min huma saking imam loro nadhara mikir-mikir utawa nentang nggih, garis miring nentang mau nadhara. Nentang atau mikir-mikir. Karena ini nama masalah pertentangan tentang pikiran nggih, nadhara itu. Zawil bidai ing umat kang gawe bid'ah. Zawil bidai ing umat kang gawe bid'ah. Wa dhalalati lan sesat. Sesat. Hatang qata'u sehingga megot sapa kulun wa walau lan mingu sapa dawil bid'ah lan mingu sapa dawil bid'ah munhazimina hale putus asa. Munhazimina hale putus asa. Wa hadza utawi iki matkur utawa nadhara niku, wa hadza utawi iki nadhara iku fil hakikate ing dalam hakikate nggih, iku niku. Fil hakikate ing dalam hakikate wa ya hadza iku aslul jihati. Pokoke jihad atau perang. Al hakiki kang nyoto. Aladzi rupane jihad. Takot damat kang wis dingin. Kang wis dhisik kenging. Engko dingin darani kademen dhisik. Apa isyaratu aweh weruh? Ilahi maring aladzi. Paling tisabu mongko utawi bangsa akan menyandarkan kenging. Paling tisabu utawi nyandaraken utawa bangsa akan ilaihima maring imam loro berarti Abu Mansur Al-Maturidi karo Abu Hasan Asy'ari. Iku inama huwa angin pestine intisab. Iku inama huwa angin pestine intisab. Iku bi'tibari anakulan kelawan mandang setuhune saben-saben siji. Bi'tibari anakulan kelawan mandang setuhune saben-saben siji minhuma saking imam loro
iku ngakoda nek kotaken ngakoda nek kotaken utawa bundeli kenging lah ngakoda bundeli utawa nek kotaken utawa mantepaken kenging ngala toriki salafi ing atase dalane ulama salaf ngatasi dalane ulama salaf. Ulama salaf iki berarti ulama sebelumnya Imam Asy'ari karo Maturidi niku. Nitokon ing pira-pira dalil. Nitokon ing pira-pira dalil. Dalil akli, nitoki dalil akli. Wa tamasakalan cecekelan. Cecekelan sapa kulan? Lan cecekelan sapa kulan. Wa aqamalan jumenengi sapa kulan. Lan jumenengi sapa kulan. Kulan digawe rujuk. Jumenengi sapa kulan al hujaja ing pira-pira dalil akli. Dalil wa dalil akli wal barahini lan pira-pira lan tegese dalil. Al-barahina lan pira-pira dalil. Ngalahi ing atase toriki salaf. Ngalahi ing atase toriki salaf. Wasara mongko nuli dadi sapa al-muqtadi wong kang manut sapa al-muqtadi wong kang manut bihi kelawan kulan fitil kal masaliki ing dalam mengkono masa perjalanan agama fil masaliki ing dalam perjalanan agama wadala ini lan pira-pira dalile fasara muqtadi iku yusama den arani sapa muqtadi den arani asyarian ing kaum asyari utawa golongan asyari wa maturidian lan golongan maturidi pun. Terus jadi Imam Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi itu tidak membuat madhab sendiri tapi mengikuti madhab imam-imam sebelumnya yaitu Imam Syafi'i kalau Imam Asy'ari, kalau Imam Maturidi mengikuti Imam Hanafi. Bahkan beliau yang pundi? Titus. Kayak pundi Titus? Pak Ndoko. Oh. Mas napa ngono lho? Walbat, no. Nggih, mesti. Yes, canda kita cuma. Bahkan mereka berdua itu membela mati-matian apa yang menjadi mazhab Imam Syafi'i dan Imam Hanafi dan menentang ahli-ahli bid'ah yang tidak sesuai dengan mazhabnya Imam Syafi'i dan Hanafi. Menentang, okay? Sehingga orang-orang ahli bid'ah tersebut itu putus asa menghadapi Imam Asy'ari dan Maturidi karena dalil-dalilnya mesti enggak logis, enggak sesuai Al-Qur'an juga, sehingga ahli-ahli bid'ah itu waleh ngadepi Imam Syafi'i Imam Asy'ari dan Maturidi. Pemene awake debat, nggih kalah logis. Oh. Kalah logika, mesti kelejingan gitu. Ya, orang-orang ahli bid'ah seperti itu. Niku. Kaya saiki nggih kaum-kaum Wahabi ngoten niku apa-apa enggak logis nggih. Cuma anekdot nggih. Ngeten lho. Ibarate ngeten. Contohnya perdebatan sing logis antara logis dengan enggak logis. Ada di gurun pemene. Di gurun di jauhan ada dua orang, yaitu kakak teman lah. Dua orang teman
Ini tentang perdebatan ya. Ada dua orang teman itu mengetahui hewan di ujung pandang. Di ujung pandang mana? Sumatera apa Kalimantan? Pokoknya di ujung pandang dua mereka, di ujung pandang empat mata mereka, karena wonge loro, berarti matanya empat. Nah, di situ di ujung pandang pokoknya gurun pasir itu ada hewan. Sing siji ngomong itu adalah domba, sing siji itu adalah burung unta. Sitoke domba, sitoke burung unta. Wis. Sing sitoke ngomong burung apa? Domba. Ngomong domba. Itu karena ya kejauhan gitu. Ngertine domba. Terus sing siji itu burung unta karena apa? Lek mlaku gur sikine loro, walaupun aku aduan tetep sikile loro. Barang ngoten. Terus enggak percaya debat wong loro iki. Iki burung unta, itu burung domba. Ayo kita apa iki? Kita buktikan, dicedeki hewan tersebut. Lah, setelah dicedeki, setelah didekat, ternyata yang satu itu hewan tersebut itu terbang. Berarti apa? Berarti burung. Nah, sitoke burung, sitoke pangga. Iki bangga domba lho, bajingan lho. Lah iya, ngono tadi pangga enggak gelem. Oh iya burung enggak ngono. Wah, itu seperti itu, enggak logis, ngoten niku. Dadi wis gerak-gerak babur pangga iku domba karo lu ora gelem ngakui kesalahan. Nah, perdebatannya seperti itu. Terus masing-masing Imam Asy'ari dan Maturidi itu membuat hujah-hujah untuk membela madhab madhabnya Imam Syafi'i dan madhabnya Imam Maturidi Hanafi dengan memegang dalil-dalil akli dan dalil-dalil nakli. Enggak mungkin salah satunya itu antara Imam Asy'ari dan Imam Maturidi hanya menggunakan satu dalil akli saja atau syar'i saja, Quran dan saja tidak, tapi keduanya dipakai. Nah, orang-orang yang mengikuti pendapat yang ditemui atau yang dicapai oleh Imam Asy'ari namanya golongan Asy'ari Arya, dan orang-orang yang mengikuti pendapat-pendapat Abu Mansur Al-Maturidi dinamakan Maturidiyah. Pun wa dzakara nutur. Takon kancane. 18. Wa dzakara nutur. Sapa Al-Izzu Imam Izzuddin. Sapa Al-Izzu Imam Izzuddin Ibnu Abdi Salam. Nutur ana akidal Asy'ari ing setuhune akidahe kaum Asy'ari. Ana akidal Asy'ari setuhune akidahe Imam kaum Asy'ari atau Imam Asy'ari iku ajma'a sepakat ngalaiha ing atase akidatul Asy'ari. Ngalaiha ing atase akidatul Asy'ari sapa Asy-Syafi'iyah madzhab Syafi'i. Wal Malikiyah lan madzhab Maliki. Wal Hanafiyah lan madzhab Hanafi. Wa fudhalaul Hanabilah lan wong kang mulya-mulyane madzhab Hambali. Hambali. Wa wafaqahu lan coki ing Al-Izzu niku Imam Izzuddin Al-Izzu lan nyocoki ing Imam Izzuddin ngala dalika ing atase mengkono ana akidatul Asy'ari ing atase mengkono ana akidatul Asy'ari min ahli ngasrihi saking golongan sak mangsa Izzuddin. Saking golongan sak mangsa Izzuddin. Sapa Syekhul Malikiyah gurune
madhab Maliki. Sapa Syekhul Malikiyah gurune madhab Maliki fi zamanihi ing dalem zamane Izzuddin iku. Fi zamani ing dalem zamane Izzuddin. Rupane Abu Amir Ibnul Hajib. Wa Syekhul Hanafiyah lan gurune mazhab Hanafi. Rupane Jamaluddin untone agama Jamaluddin nggih. Punya nggih. Nek mau Izzuddin mulyane agama iki Jamaluddin untone agama. Nek Kamaluddin sampurnane agama. Lek Samsuddin mentarinya agama ini. Al Husairi kang basa Husairi. Wa aqarahu lan ngakoni ing Izzuddin. Wa aqarahu utawa netepaken kenging ngakoni kenging ing Izzuddin bin Abi Salam niku ngala dzalika ing atase mengkono-mengkono ana Aqidatul Asy'ari niku. Ngala dzalika ing atase mengkono-mengkono ana Aqidatul Asy'ari digawe rujuk. Sapa Ataqiyu Imam Taqiyuddin. Imam Taqiyuddin berarti wong takone agama Taqiyuddin niku. Taqiyuddin As-Subki kang basa Subki. Fima ing dalam perkara utawa riwayat naqalahu kang nukil utawa kang ngelih ing ma nganhu saking Taqiyuddin Ataki niku nganhu saking Taqiyuddin utawa Ataki niku sapa waladhu anake Taqiyuddin sapa waladhu anake Taqiyuddin As-Subki rupane Ataju Imam Tajuddin kabeh din kabeh Tajuddin As-Subki. Tajuddin itu anaknya Taqiyuddin. Lek Taqiyuddin itu wong takone agama utawa kekuatane agama, lek Tajuddin itu mahkotane agama. Taj Mahal nggih. Makanya nek Taj Mahal di mana? Di India. Itu lek awake dhewe sak ngertiku dhisik Tas Mahal. Mosok tas bentuke masjid. Banyak Taj adalah mahkota bakno. Pun. Nggih, belajar maca ya. Ndang, Nduk. Pak. Apa? Kau. Di. Loh. Pak. Apa? Alah. Jenau. Ndang, Nduk. Lah. Sing lanang sing wedok setunggal, lanang setunggal, sak baris tok minggu ndang. Ndang, Pak. Sing mau. Ndang diwas. Ndang. Mosok ora nak rakaate. Boten. Ya jajal. Lah arai. Impun lah. Pasrah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.